Halo, assalamualaikum. Loh, guys, ngenteni melijo iki, guys. Ngenteni buju. Ngambul jek anu. Si moy ngambul, lek ndak di olehi metu. Atene tuku iwak, guys. Arek iki ngenteni melijo. Mbah wis ono kucing ngenteni melijo. Seisuk malah guys, wis ngenteni ning kene, guys. Seisuk pokoknya wis. Guys, si ono kedulsian guys. Lijone si ono kuwono si adoh dinteni. Iku mang krungu-abane beli sepeda, guys. Krungu-abane beli sepedae mlebu ayu ngidul. Sak arepe dhewe jenenge kucing iki. Ndak kena dikandani blas.